aja ngono. Delok iki lho delok. Gerakane sing piye sing halus ngono to. Gawe halus dengan irama terus ro ngene terus ngene iku masamu. Ketoke sekrupen malah koyo wong kejet-kejet apa stroke kae kowe. Ayo terus. Ero kak perasaan rasa tresno kang sejati manggil lestari. Masa penyanyi gitu. Wong wis aku pengen ero. Ayo, kan. Tibane nang omah ra gelem kan ngene kan. Kayak Inul. Iya, ayo. Nek yang ora. Ayo. Tayang. Iya tak ya. 3 2 1 ya. Ero. Ayo, kowe tak diante kepas. Ero. Rasa tresno kang sejati manggil lestari. Aduh enggak kena. Coba yang ini kok pegang HP dulu. Kamu ada temennya nyambut iya, gawe. Iya itu. Bempernya gede itu. Coba aja. Ya sini